Ayo. Tadi. Ini Mbak Dani WA tuan rumah. Mas iki mun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Wangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nak minang Banyuwangen kok Banyumas? Oke Banyumas beda loh. Banyumas kaya negara apa? Ini gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi kok Banyumas? Oh, Mbak Putri tetap Banyumas. Oke, kok dinaringi. Gelang alit kang Mbak Dani mriko. Kagem Kang sami rawuh sedaya. Sembah nuwun kula Mas Tahan dirawuh dalane. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Iya, sembah nuwun, Mbah Pun. Iki CFC komplit CFC Ngayu Jakarta ya Dulwanto Jo. Oke. Go saka Taiwan Mbak Ira Semarang. Iya, komplit Semarang. Mbah Mudin Sampong ya. Manto. Nyimak Manto. Lampung Pak iki. Lampung nyimak Lampung Manto. Nggih. Ora lan saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki. Nyimak kanca-kanca transmigrasi. 200 temanten yang terbaik. Coba mun niken bawa sing jengkleng kuwi aja. Oke. Mamyat ayo. Apa minah ya nak? Ayo. Ngapur. Sudah adanya tuh di sini sampai apa nggak minah. Di sini sing gambar ki sampean itu minah. Oke. Meh ngopo? Gleng to Pak. Oh iya. Persiapan. Mamyat Bubur Jawa. Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, ojo kesusunan. Kok mah lagi ngumpul. Oke. Ngumpul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Yes, oke. Teman sungguh kejam. Lagi nopo saweran mau ora pas iki telat. Bos kene dah. Lah yo. Kandhane ngene iki lho ning kamera aku sing salah, kowe sing kecepetan. Lah kudune piye? Tak jaluke piye? Set Terus jreng. nek kowe mumbul ya gone muni Jreng. Oh. Pak. Pak. jerenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul ya gone muni jreng. oke. Genano. Sesuk ki prei. Suwe. Terus ya.
Kalau tak nemu solase tak iki. Aja mutungan kok. Apa isa aku? Kok terus nesu. Ngene lho kok. Iki jane balane kae apa iki? Kon bolo kae. Aku melu. Ya, samu iki kok ana sing elek belas. Minah tok. Fan. Coba balik yang dulu Balik. Ku melihat Lepan isin. Nada itu nada. Yo aku arep niusen yo ora penak. Nada tahu. Mulai datang lucumu sana. kenapa Om mikir kok Itu yang ngiter yang menciptakan segaan Google nyaring. Itu bisa nanti ya Hasan. oh sekarang itu ada segaknya gitu Iya, itu yo mau ngawur nduk aja dibaca. ku melihat Kalau dulu mikir sinter sejak kelabine. Alah. Salah. Nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. ya taman Sarino